Ibu, bapak lan sedherek ingkang kinasih sugeng pepanggihan wonten ing dalan Padang inggih wedharing sabda pangandikanipun Gusti wonten ing dinten Senen 13 Oktober taun 2025. Salam wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus lan mugi sih rahmatipun Allah Sang Rama tuwin Gusti Yesus Kristus wonten ing panjenengan sami. Sedherepun kita nami wedharing sabda sumangga sami sembahyang langkung rumiyin. Duh Rama kawula kasuwargan, matur nuwun awit saking ngen paduka nganti kawula wiwit enjing ngantos ing dalu menika kawula ngantik mirengaken wedharing sabda. Kawula nyuwun panganti paduka narbuka manah kawula supados pangandika paduka temen-temen ndayani saya kandling pitados lan pangajeng-ajeng kawula. Lambaran kurbanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Ibu bapak lan sedherek, jejering dalan Padang wonten ing dinten Senen menika aja dumeh. Aja dumeh. Sinebat wonten ing kitab Kalih Para Raja bab gangsal ayat 3 lan gangsal. Kalih Para Raja bab gangsal ayat 3 lan gangsal B mekaten. Abdiku matur marang bendarane putri, menawi bendara kula kersa manggi nabi ingkang wonten ing Samaria menika, nabi menika tentu damel birating grahipun. Senopati Naaman nuli bidal. Ibu bapak lan sedherek, kalih minggu sampun lumampah bulan keluarga ya wulan brayat. Kita saya ngraosaken iboto brayat kita taksih tebih saking katentuan ingkang kinersakaken dening Allah. Para bapak ingkang madheg kepala somah taksih wonten lho ingkang rumaos kumawasa utawi ibu ugi mekaten. Anak-anak ugi taksih wonten ingkang namung ngega pikajengipun piyambak. Guyub rukuning brayat ketingal taksih kembo jalaran rumaos kedah nindakaken kesibukanipun piyambak-piyambak. Pratilanipun kitab Kalih Para Raja nyariosaken bab tata rukunipun Naaman sabrayat. Naaman menika panglima perangipun bangsa Aram, luhur kalengganipun, derajat pangkatipun inggil, temtuge sugih. Ewa semanten nandhang sakit kusta. Loro saraat mekaten. Sakit kusta menika jinising sesakit nalika jaman semanten menika kaanggep najis. Jalaran menika wujud paukumanipun Gusti Allah. Menika penganggep masyarakat jaman semanten. Nah, tentu kemawon Naaman sabrayat lingsem isin duwe derajat pangkat dhuwur ning kok lara kaya ngono. Mila nggih kepengin saras. Menapa elokipun Bapak Ibu lan sedherek? Ingkang elok lan saged dados tulodo tumrap kita inggih menika brayatipun Naaman ketingal guyub rukunipun. Pirembagan kangge ngudi saras sesakitipun tansah dipun tindakaken. Lajeng wonten usul saking abdinipun ingkang wonten ing ngriku ingkang usul dhateng Ibu Naaman. Yen kersa lho, mbok inggiya Bapak kersa tindak dhateng Samaria Israel ngrika. Ing ngrika wonten nabi ingkang saged nyarasaken. Menika wau yen Bapak kersa lho, Bu. Nah, Ibu Naaman lajeng matur dhateng garwanipun inggih menika Naaman. Lah, pranyata legawa. Bapak Naaman kersa nggega dhateng urun rembakipun pun abdi wau. Ora dumeh derajat pangkate dhuwur njur nyepelekake urun rembuke wong sing asor. Mboten mekaten. Kanthi legawa Naaman bidal pados usaha tombo sesakitipun saras. Lajeng miturut cariyos salajengipun Naaman mila saras saestu nalika sowan ing ngersanipun nabi mbangun turut sadhawuhipun Nabi Elisa. Piwulang adi ing dinten menika Bapak Ibu lan sedherek ugi inggih nalikanipun kita sami lumampah ing kegiatan bulan keluarga.
temen ngengetaken kita supados kita mboten anggadhahi sikep aja dumeh duweni panguwasa, duwe derajat pangkat dhuwur, aja dumeh adeke bapak kuwi dadi kepala somah utawa ibu kuwi rumah tangga, banjur rumangsa kumawasa tanpa gelem ngrungokake urun rembuge para anggota keluarga liyane. Ora perlu rumangsa wong sing paling penting dhewe. Nanging ngrumangsanana pepadha warganing brayat kang mikul jejibahan kanggo mbangun keluargane bebarengan. Nah, minangka keluarga gereja utawa masyarakat ugi mekaten Bapak Ibu lan para sedherek. Sumangga sami lembah manah nganggep sesami minangka saka guruning bebrayan agung. Tanpa wonten setunggal saking antawis kita, mila sedaya boten saged lumampah prayogi. Mila leres pangandikanipun Gusti dipadha nyengkuyung ing bot repotira. Monggo. Amin. Kita sami sembahyang matur nuwun Gusti awit saking pangandika paduka ing dinten nika supados kawula aja dumeh kumawasa, aja dumeh sugih, aja dumeh kuat lajeng nyepelekaken tiang-tiang sanes. Nyuwun pitulungan paduka supados kawula sami ngrumaosi ugi andhap asor wonten ing ngarsa paduka. Nganggep ngasanes menika ugi anggadhi derajat pangkat ingkang sami kangge nindakaken gegayutan bangun bali griya lan brayat sesarengan. Kawula nyuwun panuntun paduka Gusti ing gesang kawula salajengipun. Berkaon ugi dalu mangke yen kawula ngasuh berkana brayat kawula sawetahipun ugi barang darpe ingkang wonten griya ngriki. Berkana paring kesarasan dhateng ingkang sakit, ingkang ringkih paduka kiyataken ugi Gusti. Katen atur kawula lambaran rah kurbanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin.